Nah, Lur, wis siap kabeh. Saiki karep mangane. Nah, iki botok tolone ija wingi, Lur. Ya, Lur ya. Iki ya mari ngono. Wong-wong do tak peseni sing duwe omah tawon tak nggo rene. Tak apa-apa Bandung marah ayam omah. Wis pokoke sembarang dingal, Lur. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung ya, Lur. Nah, Bandung iki esuk-esuk iki nutuke lakon. Wingi kan mari iku lho. Wingi kan aku mari ramban lho. Ha, iki saiki karek njangane lur, engko njangan sak madange. Ya Mas Angga yo. Saiki iki arep mlathok klopo dhisik. Lah wong klopone mbek Cak Bambang urung diplathokke. Makane aku mlathok dhewe iki tak pacul ngene iki wae kesuwane aku ra iso e karep. Ora iso mbat lur. Andane wis ngene wae. Oh. Tuh tebus sak mene. Wis, ngono wae lur wis rasane aneh. Arep tuku akeh ya ono ning ya wis kesuwen. Ini wae lur ora suwe-suwe. Wis rampung. Iki pakake tak balikke. Mau ndak damuk sing duwe. Lur, ngene wae. Merasa sesuwe. Sak jane meneh dilungas iki arep tukul ayake ya. Wis tuwek banget. Jane loh, gampang tukalane lho. Kareng iki mau tak gedruk-gedruke karo kemalu Mas dadine yo. Iki. Lho, kareng iki lho gur lur Jawa niki arep dikrokoti bajing ning ora tedes paling ayo. Kayak gini Mas mau digobong-obongan ngobongi nganu Jamila iki lho. Jamila iki mesti tak obong-obongi lur. Oduk-oduk Jamila sing dobongi, dibediangi. Dibediangi. Cek adem. Tadine nek ana apa uwuh-uwuh ngono ki tak buaki ning bedhiangan kono kuwi kok bengi katene mabuk kono kuwi di obong-obongi dibedhiangi dadine cekno anget gak nyamuk. Kene iki wae lu ngono kepinuk wis. Giling mak diluk rampung wis. Nah lho iki sing sitok ora kena disumet lho. Kodan terus lur. Sajane iki videone tutupan lur. Nang karang iki mawi iki kaken sing diumek. Lalen. Wis. Ora kelingan. Oke, godhog-godhong tela lur. Godhong puhung. Godhog sithik. Sambi gawe bumbune. Aduh, melinjo ku udah jeblok kabur ki. Kon jemput tim melinjo. Enak lor nangkin niki isi silin niki geger perasaan sumuk campur isi soalnya anak kocok motoy. Nah lor, iki mang bumbune wis tak cicili ngecek iki bumbune Mas Angga njaluk jangan godhong pohong Surabaya. Nek Bandung nganggo godhong pohong Surabaya bumbune brambang, bawang, ketumbar ya. Laos, kunir, kencur, kemiri, lombok abang, lombok cilik, lombok gede, lombok cilik, cara ngono. Wis koyo ngene iki lur, bumbu jangkep. Terus mari ngono, kayak idong jeruk lah iki mang dunduke vela jeruk lho koyo ngene. Kayak godhong jeruk ora usah salam nek karo cara Surabaya nek aku soalnya seneng dong jeruk tok. Nah, iki biasa lagu wajib lur. Lagu wajibe Bandung tempe kemul soalnya adem-adem dikemuli wae cek anget. Brambang goreng. Nah, iki lombok ijo. Wis koyo ngene iki godhong punge tak godhoke banyu ngenteni umop ya lur ya. Iki klopone mangki ya wis tak parut. Nah, dadi wis santai mbek ngenteni iku umop. Nah lho lu wis mublak-mublak lho. Oke, godhonge tak jegurne kayak uyah titik ya lur. Iki ngumbah iki lur ceritane kudu gawe langsung dimasak ora. Ora iki digodhog sih. Digodhog gawe ngumbah iku ne ben. Nah. Ini lur. 66 ya Mas iki ya. 66 banget. Dadi godhoge rasa suwe. Engko mari iki dintas langsung diumbah, digrujuk banyu adem. Nah lho, iki wis gembuk. Cepet to nek 6 iki. Iki wis gembuk. Sampai rumah.
ya mama. Terus lur, kita ada yang wajang. Ada godong su tak gak mas? Gak ati lur, gak ati godong su lur. Nah lur, ini mau sing duho kower, kewer. Ini dirasa ingin ini wak lur, rasa cilik-cilik, gede-gede wak. Ini gak nyelolodi. Ini gak sepentek juga. Karena guna aku kita lur ya, wo ngalang-alang pedus kulo. Nih ambek godong-godongan aku seneng. Wis ngene wae lur. Wis sampung kok dilebokno santen umup ya Mas Angga ya. Iki saiki iki goreng brambang dhisik, bar goreng brambang, gongso bumbu iki ya lur. Aku iki seneng lur, masakno kayu iki tenan mbuwes mendarat daging. Emang apa teh dike goreng brambang juga. Kayak sotone di Elis. Kalau soto mangku lur. Mari mangan, jememeng-jememeng mana untune loro. Soale kate tumbu, Lur. Wis tumbu, Dek, cuma durung dhuwur sian. Iki wis mateng brambang gorenge. Iki bumbu sing mangkane lho, sing tak dodokno sampean kemengi ana brambang, bawang, tumbar, kemiri, laos, kencur. Godong jeruk iki kok ya isine iki langsung digoso. Tong jeruk e lur, seger tenan iki. Nah, wis sip digongso karekan lur. Nah, lur iki banyune wis entek, karek minyak ambek bumbune kok iki ditewanekke. Kok baru diangkat. Kok dilebokno santen. Wis, ngono wae, Lur. Lur iki wis tanek, bener-bener tanek. Iki disisihke dhisik. Kayak gini, Lur. Iki kate tak gawe anu, Mas, meresi santen. Sik aku tak njuk banyu sik, Mas, banyuku. Banyu mateng. Nah, Lur, iki klopone, ayo dipersiki lho, urung ana klopone meke. Aku kene iki santen dhewe lur, ora tahu tak enceki klopone iki. Engko nek digawe dendeng utawa digawe serundeng utawa digawe urap, ngono iki baru dienceki. Nek digawe santen ngene iki ora usah. Kan banyune tok, ora ketok. Ora lembaran santen iki luwih akeh Mas nek iki klopone iki ora dijukuk nek kulit arine gak dijukuk. Penting wis diumbar sik ngono. Nah lur, iki wis mumet, begini dilebokno bumbune. Jan mantul Mas. Ambune wis semberebet. Harus korek-korek itu wajib lho. Wajib kok. Nah ngene iki gak yo eman ta nek cara wong wedok iki. Nek wong lanang ngono ku kadang-kadang sih ra patek duwe eman. Nek wong wedok iki utun. Aku dhewe maksudnya lho. Kok awak dhewe iki sebagai perempuan, sebagai ibu, sebagai celengan kudu utun. Nek ora utun ora nyeleng. Nah, koyo ngene iki lho lur, maksude. Nah, iki kan bumbune wis mlebu. Sak mamane ngene iki sampean kepengin dikek daging, kepengin dikek apa kan mau godhokan daging mang kena dilebokke kene. Ngono lho ya Mas yo. Iki majane ngono tak kek ceker ning bakul iki mang ki ra nggo ceker. Wis cekerku wae mang cukup ge mersi santen. Ngono kuwi lur, njuk saiki ayo dibumboni ya. Nah. Tak kei sasa sithik ya lur, iki selera wae. Sithik wae. Karena ilate wong Jawa iki nek ora nganggo ngono iki ora afdol. Nah, Royco. Garam.
Aku ki masak apa wae tetep tak kei guloning setitik ndelok-ndelok nek sing kok jangan kunci ya oke nek sing ngene iki sithik teng nggo cara ngono memantapkan rasa ngono ya lur ya. Wis rampung. Ki karek dinteni umop. Nah, kayak ngene iki kan wis mulai kate petunduk-petunduk umop lur ben santene ora blondong ngene iki nang dijegurke jangane ya lur. Nah, iki sarep umop lur. Jangan iki mau sing wis mari digodhok, wis mari diumbat, dijegurke ya, Lur. Nah. Nah. Ini iki arep sampean kayak tahu goreng ya enak lho. Mas ono tahu goreng dijegurke apa ora? Ora usah. Ora usah nek Mas men iki seneng ngene iki wae. Arep mau dikeki tahu goreng kayak ya enak, arep kayak tempe kayak ya enak. Tapi ora apa-apa sih, Yen? Lah ya mung tahu goreng kok, Mas, lho. Iki lho. Itu beli dadi segitiga ngono ae. Enak toh? Heeh. Nah, iki kayak tahu. Ini iki wae, Lur. Nah. Yo tahu ne wasin tenan. Nah, iki dilebokno kene kok men rasin. Iki tahu koyo ngono sing nek wong kene iki dige tahu isi ngene iki lho, Lur. Kadang tahu isine ono sing mentahan. Lah, ora kuat aku. Ora kuat. Wasin banget. Asin banget. Nah, Lur, iki wis umop ya, Lur. Yo, ngene iki, Lur. Wis umop. Jan. Mantul, Lur. Lho. Ini tahu dadi ya iki. Tahu dadi wis tuku gorengan ngono kuwi kan. Lho. Wis rampung lur, karek tak icipane ya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ndak galak. Lali lo Mas, Mas. Lombok ijo kurung mlebu. Heeh, ora apa-apa anjen bareng ambek iki ne. Bareng ambek apa godhong telone ning ngeboke. Nah, ambune njuk sedep to. Sik tak icipane dhisik lur. Mantul. Mantul, Mas. Mantul pokoknya. Mas ya. Iki tak entas ya. Iki kamu geser sini. Iki geser sini. Tolong digeng goreng lauk. Aduh ya Allah, digoreng lauk lur. Lali iki brambang gorenge. Lur, wis rasa kabeh iki sik nggo ngesop. Wis. Jan. Jan. Mantul. Ayang goreng lagu wajib. Tempe selimut iki wajib. Kok karo goreng iwak asin ki, Lur? Lur, wis siap kabeh. Saiki karek mangane. Nah, iki botok tolone ija wingi, Lur. Enak banget toloe tawon. Ayo, Mas Fam. Kowe iki arep apa? Sego adem apa sego anget, Kong? Sego adem aku. Aku sego anget ae. Aku seneng iki iwak asin iki. Enak. Teko sapa ya iki, Bu? Oh, teko Oma. Uti. Uti. Enak kok. Heeh. Kong. Oke. Kayak keripik iwak ya? Heeh. Oh. Asin. Ora asin. Jangan metik dhewe iki ya. Iya, sing wingi rambanan isor. Jatahe Bela anu, jatahe Jamila. Jamila. Didisi mbae. Didisi mbae Jamila. Wis nganggo iwak asin apa ora? Oh, ya cepet iwak asin ae. Awas ya nek untune loro. Sitok ae aja kakek. Tempene kok nek kurang cukup dhewe. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng ya lur mangan kruyuk-kruyuk kan iki bener dulur subscriberku ngene. Monggo dulur. Mangan niku apapun lauknya nek ada bareng-barengku enak. Ibaratnya kok bancaan ngono kae lur aku seneng. Tolo lur. Tolo tawon ala si Ija. Mas Angga iki ra mentolo lek mangan tolo lur. Oh, wes ya sik mantap. Enak juga ndak? Oh, ya niki lur. Yo ngene iki lho Mas larvane lho. Mas tapi nek masakan padha biasane ono mikine yo. Heeh. Oh ikan ya pinter. Wis sambel lho. Ya apa ya? Yo anak lho ono layur ibu ya. Hah? Aku sedek. Mangan tolo yo lagek iki Vivit gawe iku. Sak durung gak tau. Gak tau. Tapi rasane maknyus.
Enak tenan lho Lur, aku iki wae mangan iki. Seumur hidupku ya gak tahu dan ora pengen. Pertama aku jare gak gelem. Enak ta? Enak mbak nyoba. Tapi maksudnya dicicipi enak nagih Lur. Wah, banung itu dobel. Ya lho, ya lho. Nah, banung iki wae. Tapi ini cara membuatnya sih. Lho, ya sudah no kok sudah. Iki banung iki tolo, tolo ama tawon yo. Tolo ki ama tawon Lur. Mene banung juga ana sing omah rayap Lur. Lemah goblok ama tawon, omah rayap gua bukan lemah. Bel gak no omah rayap mene. Lemah itu tambah api abad keracunan yo, menawar. Ya mungkin anak aku ki mendem ngono apa. Enak buang atau kelone. Tandane sampean enggak percaya cacak anak getun kowe ngene sentek golek. Eh ora. Ora gocok. Dadi ae. Gitu. Ya, mau. Ini lazim ae. Ya lur ya. Iki ae mari ngono. Wong mung do tak peseni sing duwe omah tawon tak on gorene. Apa pek banung kok marayap omah. Wis pokoke sembarang dingal lur. Monggo. Mama. Sayang. Ki Angel. Pinter mam dhewe nggih. Hai. Ye, enak Kak. Mantul. Aku jangan jangan iki lho Lur, sini Lur. Aku nama Jogroto gak nemoni jangan iki. Kamu sing masak. Ora sing masak. Mamamu? Ora iso. Dut, aku ibu mulai nyawang gendut iki mayak kok ngono. Apa? Kebesaran, Dok. Sing tipis ini loh. Sing tipis ini lah ini loh. Embolot. Embol Mas. Keras iki. Enak tenan Mas ya Allah. Embol Mas. Enak ya. Iwak asin iki lho enak ya Mas yo. Iwak asin iki lurus tenan. Kayak keripik welot ngene ya Mas yo. Iya. Enggak malah ya Mbak ya. Kalau jodoh, Mbak. Kayak apa? Kayak jodoh. Kalau tahu. Dikek kadu-kaduan ngono lho ya, enak itu. Enak, asin tapi enggak singu asin nemen lho. Paling kok dilatih sedas. Ora ndak? Enak aja. Alhamdulillah dulur sudah habis. Kong, tunggu kono, Kong. Nah, ya wis lur ya, videone wis tak tutup sampai kene wae. Ki Mang wis mari masak sampai sak mangane. Wis matur suwun ya, pokoknya dulur aku juga selalu didukung, disupport, selalu didongakno sampai Bandung sok lebih-lebih teko 10 kali iki ya, wis lebih ya Mas ya. Wis 10 kali lebih. Nah, wis 10 kali lebih, wis pokoknya kabeh iku mang berkat dulur online ini Bandung kabeh. Matur suwun. Terima kasih buat aku juga ya, Lur. Bonku kate 8K. Sampean wingi antusias ayo Mas, cepetan Mas. Wes alhamdulillah pokoknya selalu dukung ya Lur ya. Sing penting dongane ya Lur, donga-dongake Bandung. Muga-muga tetep seger waras ya Lur ya. Semono bang, semono uga dulurku yang ngono tak dongakno. Muga-muga dulurku kabeh tanpa terkecuali muga-muga padha seger kuwarasan adeblah ini barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.